Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburen saka jagat guntur geni guntur angin. Waduh. Wah, lah napa ora edan niku? Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Om Yem non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjiki kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Piklun Bathara Guru malah mung dicritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ah ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng titah menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya, Yem. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalé wis kebacut wani karo dewa iki mau aku tekan kene iki junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati yem kowe engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pejah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nylameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Ning wae wis nylameti nang omah. Oh, ngaten. Heeh, ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten napa-napa. Ning kowe seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrima nampa ikhlas. Kuwi suwijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ya ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, ya. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuk. Ning atos-atos nggih Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kaliyan Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompa. Kowe iki ngambung kok mawa wisa lho. Nggih, nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawak. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ah ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking keluputanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mung kari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos ki lho ora ya. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar om om kepapak nyomungguing alogo om isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa taunana windalana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, angka loro kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki den bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh. Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong kon nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono heeh. Ya dasar para nyata. Wah, ngerti aku saiki gedhokane Manikmaya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lahir aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ngarang ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang ayang-ayang apa? Ora ana menungsa kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karepmu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ki ning donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Indra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani ndilat wesi abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek mung wesi abange tak dilat bendina Ndra tak andani. Dadi ora usah gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wah, mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urung. Aku kesuduk tumbak iki gon wetenge kaduh. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggok. Aduh. Mari ngono kekuatan. Bab kacarita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kilura Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrang kan namung bengok-bengok. Kilura Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara wenang. Wilahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Manikmaya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa mulasara kelawan Bagong. Sepirata kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal-srogol sarwa sembrana. Sembrana parikena nanging lah kok malah mentala nyirnake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau kemancep nang dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye. Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe, kowe kudune nyeluk aku iki Kakang. Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara, utang pati nyaur pati legane lali. Bagong kok mripate mendonong nesu. Kowe iki tak anggep adhiku lho, Ndra. Lho, adhi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adhiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku, kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mung etok-etok ben kowe puas. Ning asline ora apa-apa, endi deloken tatune nggon apa? Tatune nggon apa, Gelon? Heh? Tatune nggon apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ana. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati uripku. Nggo ngapa aku ngeman karo Ciapel? Ndra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki jis ngono iki nyange nyange. Nek kowe endok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Men ketok kompak. Lah wong iso endok kok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amos ramrata ramrata men. Macam-macam. Wah, gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilih reke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek arep nyemot rokok kebingungan. Kene? Ya. Wis. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah, ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong, mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu, yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modar ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong, ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa, disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brahma. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Wah iya kowe. Ngaku digdaya mungsuh dewaning pepati modar jabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh weh weh. Modar. Rumangsane sing iso njabut iki meng kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes tas-tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa karawe? Ora tak baleke nyawamu Yamadipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah alah tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, Yamadipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh Yamadipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora usah dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik Yamadipati. Ora. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya nggilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bagong ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh, aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul iki. Dewa bengi iki jan kocar-kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei dit. Dewa kok suwek. Mulai tak angetke saka ngisor kuwi iki klontrong kok. Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan tenan. Ayo dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur e padake. Loh, kita iso ngambat dirgantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang niku gumun lho lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane ngapa? Aku ya ora ngerti, Nra. Nra-nra dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku moh jawaban kuwi, aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek ratu sinuwun sapa? Nek pendhita penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya omah dipake. Kose kose kose. Kose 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 aja aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputke karo panjenengan ulun, aja ngluputke panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Hyang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut. Eh. Iya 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 waedan. Waduh. Wah, lah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase Bagong. Wis menyang, menyang. Wis wis menyang engko bagsine tak ganti. Menyang gawe wis. Iya iya ya tak mangkat. Tak hitungi 3 kedheping netra Bathara Guru tekan kene tak goleki rada copot sepatune tak tutuki siramu kowe. Waduh, sepatu dewa karo nggo nutuki sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya iya tak utake, tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Oh. Bagong nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak-asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampean nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Merga kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha pikulun. Kula mung pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula rada niku wis ngendikake kala wau, sadèrènge sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wes ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulun rada tak jabut nyawa. Kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di, ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik atas ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, taunana windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi, ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi disingi ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Bung wilas hanghong-hanghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburen saka jagat guntur geni guntur angin. Apa ora edan niku? Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stok, stok, stok. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono ah Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ing ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning weteng apa ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai mbreset pethak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kon kados mboten Ronaldo Kang Mas. Ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah, sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis tak ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Ora. Parat kowe ya. Tetep ora. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek ta, kosek aja gawe ndredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adi guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adi guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung tekok nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye Pukulun Trada? Aku harus bagaimana? Ah kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngono gemantung karo sing dijak omong. Gelem nyekeli apa ora? Aduh, aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Ngombe obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan Bagong ya ta bedah dodo ulun ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan kok. Jumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, Kakang Semar kaya ora ngilikke. Wah. Aku wis monggo dipun sekecaken ning nyuwun pampun lho di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi mboten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarep. Mastuna sidam sekaring bawana langit. Ora nyana babar pisan. Kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase ming panakawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbok yo tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa sak nyatane. Wis paring pangandikan sak nyatane bab asal usul kita. Ning kita ora percaya. Ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Katiyubing angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar kulawan liris lumrang kandaning puspita ong karengwan putyanira sang Wijawara mbrengeng berswaraning madu bronto manungsung sarine kembang.